Batik, ora kerja, Le. Ora, Pak. Aku males. Males piye maksudmu? Lu lagi males bae to, Pak? Pak, aku njaluk rabi. Njaluk rabi? Lah wong kerjane males-malesan kok njaluk rabi. Lah anak bojomu iso gak arek mbok pakani opo? Pedak gincune bojomu sing arek nukoke sapa? Lah yo njaluk bapak to, Pak. Njaluk bapak yo ora apa-apa. Anggere bapak yo melu nganggo. Wila. Njaluk geseh bapak iki. Le, iki tak kandhani. Kowe-kowe narik rabi, kudune kowe mampu nyambut gawe. Hidup ini terlalu keras jika hanya mengandalkan ketampanan. Alah. Dene marwoto kae gaweane klumbrak-klumbru yo caweke akeh. Mau yo tekne wong bagus. Dene wong tuwa iki dirungokke ramah-ramah itu. Oh no. Kowe iki njaluk rabi ki mangke kowe wis ana calone. Hehehe. Ya urung.